wis rada peyok ngene. Tuku sewek kok iso urung nguber cewek sampe keglondong-glondong. Adik lan mas-mas menawi sairan kula dolor kirang sekeca kula suwun jarak-jarak paring pangapura wong urip pilinga wekase para pini sepo kita ojo sampe salah dalan iku marai sang asya usahana jujur temen sabar lan nerima uripe supaya tentrem sak kula bijang apa nek liwat jalan sing kliru najan uripe luwe-luwe tapi nyanjang arah asik aku nek sing gak bener dolor iku ojo sampe ditiru nek ana apa-apa nyusahno keluarga lan anak apa maneh nek duweni sifat kurang terus angsa-angsa direwangi gak turu-turu kelompokno aja rina wong idor direwangi mula cara raka wis duwe montor 5 kepingin duwe asa urip ayem tentrem dulur wong iku sing digoleki ya kudu usaha tapi liwat jalan sing mesti 24 jam wektune ayo dibagi mula ojo lali kesehatan jasmani lan rohani nek uripe cukup pergaulan ojo dilalekno uga barek dulur polo kanca lan kudu sing rukun menungso iku saling butuhno lan wong urip iku kudu bloko suso nek nuruti gengsi dulur kadang-kadang ana cek diajeni barek wong
bareng urusane macet akhire ketolo-tolo contone aku dhewe kepingin saya sepeda nyelir goceng pacar ditakoni asale tak waras tak tuku tak juta selawe pacarku atine seneng guyang-guyu barene samen nok mburiku nok wong gremang-gremeng aku dianggep goceng wong sampel kula senenge setengah mati tangan sing kiwa ngeremet driji olehku nyetir mek tangan siji bareng selip gagak nobrok tukang patri njaluk kerugian 10.000 langsung tak bayar sing duwe goleki kepethukno dalan sepeda motor dijaluk aku nyusul koyo garangan kula pacarku kaisinan sebab ngerti sepeda silian aku menedek tuku sing anyar ngenteni duit tak dodol kuburan cekak semanten hitungan kula salang boten borong rasa tambah suwek iku tambah suwek uang golek tambah lakrak uang golek tambah tuwek is tambah legrek suara abot ae ngene lek dikabari rekaman kurang 3 dina wis arep-arep Princi tapi mau nyambut gawe ku seje-seje tapi wong dodol suara pamain kudu dijogo mangane sak wayah gak oleh mangan boto mangan gragal. Banyak nek kaya awak-awak wis tuwek, dadi kangenan titik mesti ya masuk angin. Sing ngopo ini dan itu dan dia orang. Pikir tambah sih kok tambah blakrak iki. Iki nang Karangrejo ta ya opo iki. Biasane nang Karangrejo ku yamene gak ana omah. Wis semoyo tak anteni rono temen. Repot. Yen aku ngeterno wong mari buyarnya persen tah gak ono. Dari lek ana apa-apa bareng entukno nang aku apa. Bareng tak tukno dhewe buyaran merdeka. Ya antar merdeka terus berat iki. Tapi ya sakno rek bolo sithik iku watuke tambah nemen. Anake ya akeh, memang anak akeh ya soro. Ya apa sih? Luput. Luput lagi janji saiki ta? Janji kon metu saiki peno iku. Wis lho. Wong rono tangga. Wis oleh pedongamu. Wis dipersekoti. Nek persekoti wis, tapi gak sepiro. Terus tapi akhir-akhir iki lak tak cek kebenaran lho. Iya. Sembarang dicek dhisik. Sembarang iku dudu ilmu jiwa. Iya. Andi aku nang Jember nang Menur. Lah apa nang Menur? Lah daftarno gendeng aku. Nang Jember lha apa? Nang Jember ngecek kebenerane. Sik buri kan ana anu ta. Oh iya, aku krungu ya peno oleh rezeki. Apa? Oleh rezeki. Oleh perkara ta rezeki. Rezeki apa? Sing rezeki ku lak awakmu ta. Iya. Sing dibosoro aku. Tapi kabeh ku pengalaman. Iya wis wong iku ya aja ngusul lah. Iya lah apa sing ngusul. Aku delok pernah iki mbrebes mili tak. Ya apa kok iso ngarepe entek kare mburidol. Ojo dadi hatimu kan. Iya. Soale iki gak simbole matahari. Panjane wis wayahe, usiane wis lanjut iku perobane luar biasa. Melalui proses. Peno digoleki bolo. Oh, kanca-kanca sik ana kabeh ta? Iya digoleki bolo peno durung pedhek ta. Wis teko kono durung. Bolo sapa? Mas Mijan. Jare peno kate nyanyi. Gendeng ta? Nyanyi wis balak-balik nyanyi tapi didukno wong terus. Loh. Tapi
Bodine lak penyanyi. Bodi ngatasi suara gak nututi. Tuh, tapi rupa lak koyo barat. Hah? Tapi Robi. Rupa lak koyo barat. Rupa kaya barat. Kuping cuma. Kuping kaya wedhus gembel ya. Wah, kon iki anggere medhuk gak karu-karuan. Ya, Pak. Tekan dia ya. Ya wis, ya apa ngarani wong urip? Ya objek. Objek ya. Objek. Penting wong iku kanggo anak bojo ya. Lho, sing tentu kok Iya. itu. Kanggo cerita besok lek tuwek aduh aku biyen ngene nak. Pernah duwe cerita apa ya? Roman. Gak ngono. Kanggo dokumentasi kanggo anak putu besok dulu saya tuh begini nak kan mesti anak penonok sing bahasa Indonesia ono sing bahasa Inggris ono lah ojo sampai ketinggalan. Iku gak mungkin kabeh tak kekno anakku. Sejarah elek terus ya. Lah malah gak karu-karuan. Lho, mulane sejarah eleke dituturno anake besok-besok cek sampai dilan api. Niru wong tuwa lah. Iya. Nolak hidup nolak terus seneng terus ya. Iya, nek seneng. Tapi saben dinane rada berat. Kang sepeda motoran kok berat. Nah, kan delok sepeda motor. Lah kok wis entek taune. Yang diurus ngulon apa-apa ya apa. Nek duruse tak urus. Tapi nek nyetater nek gak dengkul pedes gak jalan-jalan. Ya nggawa arek sing kuat kanggo perlu nyetater tok, gonceng loro ta telu ngono lho. Wis tau gonceng loro kabeh tak kok nyurung. Wong gak iso jalan tatakno. Ya golek sing anyar ta. Kon tak tutur sepeda motor ki nek budal, gak tak starter. Kok apano? Aku kudu sangu sendok. Kayak apa? Kayak jopo bensin titik. Oh mancing. Tak lebono nek ngene kabilator. Oh kabilator. Baru kena dijejek iki. Wis ane pada motor pernah uncalno dijek. Hah? Wis pada motor pernah uncalno. Dunya lek tambah remek. Gak dolen. Didol. Pokoknya tambah kok aku. Wis ta. Njaluk ya apa? Njaluk sing anyar. Gak onggol iki. Lho, nek kirane ana pandangan lah tawakno apa iki? Lho aku sik ngongkon sik nawakno. Tafsirane pira-pira iki? Nek ndelok anu selebore sik. Sing 11 sempal. Gak apa-apa kok diganti gak apa-apa. Oh kok iso sempal kena apa? Diganti selebore becel agak ketara ta. Ketara nek peteng-peteng lho. Oh iya ini sore bu. Barongan ngono ya. Ya tapi nek kepatak dadi gawe Maria. Wis nyambut gawe sing jujur aja. Ya. Iya wong urip iku kudu ngono. Urip Menik pisane ndudune kejujuran. Wong nek jujur akeh slamete. Iya. Mending melok aku. Nang ndi? Mending melok aku. Nang ndi? Nang Malang. Ono gawene ta? Perlu ne? Kono kan ono watu pecelan ya. Iku kan sing ngangkati ya. Dadi aku nggo prau itu pernah sing ngangkati kan pokoknya nyambut gawe kan. Iku borongan ta? Ya terserah Aryan apa borongan. Lah nek digawe borongan ya apa kira-kira? Wis gampang watu situk piro? Watu situk pantese piro? 10? 10 apa? 10.000? Apa? 10.000. Iki ngomong teko lambene ta teko apane? Lah ndelok watune lah nek watu gedhe mosok iso ngangkat ta lho. Meteran. Sak meter piro? Sak meter digawe 500 ya, Bu. Ya wani ya. Angkat tok. Lah dile nang ndi? Lho, ya teko nisor dungano teng prauto. Oh, teko ngisor dungano nang prauto. Perkara mangane saknane ya saknane kono. Ono ya ono watu kono ya. Ya dipan watu lah wis. Lah makane ya. Nek ono krikil pan krikil ngono lah. Ya enggak ya mangan melok aku ya. Oh, ya wis nek ngono. Iya, anak penanan dia. Anak sing ndi? Anak pena wedok lho. Kursus ngono mah. Arek iki kuliah saben dina. Ya tini ku. Lho iya tingkat 3 nek gak salah. Oh, tingkat 3. Lah apa tingkat 3? Hah? Lah apa tingkat 3? Lho. Pelajarane tingkat 3. Oh, tingkat 3. Dulu pas nandi mlebu nandi. Tak dukno maneh loro. Cek rada lawas sekolah iki. Kon yo nang papat. Oh, papat teko papat ya pira? Embu aku dhewe durung takon gurune iki. Ya apa genahi? Lah iku papat atret ta 5 atret? Nek 5 atret. Nek papat mlebu lah. Iku posnelen ta ya apa kon? Aku dhewe bingung kok ndakno kon bingung aku mana gak bingung kok. Tapi biayane anak aja sampai agem-agem kemurung iki cak. Ya dewange wong tuwa dodol dengkul ya paribasane ya. Ya wis sak dengkul ra driji lah wis. Dengkul lah gawe mlaku apa aku. Iya mulane dibandani. Wisanane dibandani wis. Besok cek nek dingengeri. Lah iya kabeh kate melok sapa? Mosok oleh melok wajah. Lah ya gak oleh. Iya wis ngenger anak wong jenenge anak. Iya, anak penuh ayu ya. Lho.
Lumayan. Iku untung nurun ibu nurun penon. Oh. Nurun aku buak biuk. Enggak ini. Tapi penampilannya, Cak, masih penurupane ngene penampilannya. Blontang liwat wah, wong tambah miring-miring, wong tambah singitan. Lho iya, otomatis sungkan berarti. Kan ora paling ngono. Heeh. Diutangi. Iya antarane. Guyon Cak, guyon ya. Iya biasa guyon nih. Guyon, ya. Tapi kadang-kadang ya utang temen gak ya? Ya gak apa-apa ya. Tapi gak ono, wong gak ono lak kudu utang. Lho wong urip iku nek gak utang gak maju. Pokoknya temen minggu iki ya minggu iki. Ya pokoknya tambahi dah. Utang iki. Mungkin kene dhewe butuh duit kan. Hah? Kene dhewe butuh duit. Oh. Mosong. Iya, apa dodol dos aku sih gak. Dodol apa? Butuh duit dodol dos. Dodol dos. Aku duwe jangkrik. Tak sini apa? Gawe wadah jangkrik. Wah, niku. Aduh. Waduh njotong gandeng. Apa iki? Ketok eta jare iki. Wetenge lemu kakek ngombe kok iki. Weteng lemu ya, sing lemu ya mesti sawah. Iya. Cak anake bos iki. Mosok Kuwatir bos gede aku. Tokone gede. Iya panjenengan. Iya. Gane Surabaya pasamu sak Surabaya tukune sapa ya? Sokomu ta? Lho aku takon tukune sapa ya? Lah nek takon apa takon aku? Wong aku nek jero kampung kon takoni. Lho lah, awakmu lak wong Surabaya, aku Iya. njaba kota. Surabaya nek gak metu-metu. Oh. Mosok ro tuku. Metu wong kok metu sungute kan nek Jomadok. Mosok lah jandur nek ngono. Lah gak cilele ngandarane. Mulane wong sing penting bergaul, Cak, sing Bergaul. ngerti. Nek gak supel bergaul. Nah, Mati sandang pangan. meneng-meneng nang me kanca nginep rong dino. Utang-utang duit ta. Utang tok. Utang duwe, kok ngomong liyane gak iso ta? Aku kuwatir nek kon cosi kuwatir. Teko omae ta to? Enggak, Nah, tekan ndi? aku. Heeh. Terus Rebo. Biasanya tekan kiri. Gak kon tekan ndi ketemu Teko kok. omah lho. Rupane pirang-pirang dino kok gak ketok. Anjen aku susah. Nanti kon niku? Tekan ndi ki, Mas? Iki mah kok. Engko nggo tas. Lho, bisnis. Oh. Bisnis. Ngerti ta Urusi. bisnis? Bisnis iku ya. Ah, jane kon wong kutho ya ora ngerti. Oh, durung tak jawab wis kon. Bisnis iki lak dagang ta? Iya kok. Iso mulak bisnis to. Iya. Oh, enggak tahu maca kamus kon. Kamus. Kamu kok diwaca. Tuku kamus lho, karangane Yugi iki. Kare muring-muringan blontang iki. Rupane kon teko di luar kota lho. Iya, teko luar kota. Pirang dino lho? Aku ana kira-kira nek 3 dina setengah ngono. Ngono gak gelem nyangking kanca lah. Kanca kok cengkiwing. Oh, jak Iki wis mari tak cangking pedhot. Wah. Ora naleni kurang cincin. Kon sangkano buntelan cereme ta. Lho ya gak ngono. Lah kok tak cangking kayal-kayal ngono. Lah gak kaya ya apa? Wong sikile kon jiret dhisik. Gak. Muring-muringan. Gak ngono. Sak Blontang nang, iki mangan opo sih saiki jan? Hah? Mangan opo sih? Gak mesti. Gak mesti. Oh, gak mesti. Kadang-kadang isuk iku mur. Mangan mur lah iso. Jam 12 baut. Oh. Ya mangan biasa njot. Gak ngono tak maksud iku apa sih seneng rawon apa tak gule. Aku mek menawa kok terus bisa nukono sego sapa ngerti. Iya, ya gak ngerti ya. Lah kon duwe-duwe ta ya. Lho aku duwe. Aja kuwatir. Gak mangan lho biasa ya. Kuwatir engko ditari mangan, dheweke kepengin mangan, akhirnya aku ngalangi. Gak. Senengane iki lek awan mangan triplek. Oh, triplek. Oh iya, Tak Dek. kira kebat, tak kok no. Gak tamtu kadang-kadang peti. Triplek ya apa juga nih? Wis perkara mangan gampang. Iki Gampang. Ini njot kan ku rupane kok bingung kon lek tetep bujang terus. Terus ya apa? Wong tuamu ku sugih, kadek tokomu ya gede. Apa maneh ngono? Nah, sugih cak iki. Moses. Lho ya Suge apa? apa perasaan? Pandani kok mosok kok cicil deh. Gak mencicil apa wong melek. Oh, kon Iki iki. gak mencicil ki mermuti. Kon iki nek suki munya suki. Kapan kon rono? Kapan kon rono? Gak aku gak merono aku. Nek kon durung nang nggonku aku gak merono. Wong tuwa dikon rono. Kok gawe bareke tren dolo balap kok. Lho lah ya gak ngono kan. Iya. Tua-tua ndikon ambek aku. Ya tua aku sih. Roh lahirmu kapan? Lho arek. Lahirmu barek gunung galung don dhisik-dhisik. Gak usah takon lah, kon romo enggak? Lho. Iya. Iki pire sih umurane? Kon ambek iku aja nyeluk kon. Mesti kon iku karo iki ya nyeluk Gusti ta. Oh. Ngono lho. Menika ngaten Gusti. Ah, gak apa-apa. Panjenengan menika Gusti Kus sinten? Kok iki tau kesurupan ta kene? Apa? Kok sinden. Ngomong iki bener Ya ya. biasa ngono. Iya, Pak, ya? Apa? Iya. Tolo karo bonang wisan. Rungokno.
bila perlu lungguh sing nganteng, ojo katik melek lan ojo katik ambekan. Tak tuturi. Iya. Aku dinani iki lak susah. Apa, Cik? Iki bener omongmu. Iya apa ya? Ono apa? Lho aku lak Ya kok gak tau lah. rabi. Wong rabi kok susah. Rabi ae susah, wong wedok aku ora ngono. Lah iya. Dhekmu ndi sate tak tolong. Wah. Dhisik arek iki. Dengan sepeda motor apa? Lho, ya apa lah kate dhuwit ya apa kabeh bonmen. Tapi wis umum. Apa? Wong dia wong lanang dia golek wong wedok apa jare blontang. Apa jare blontang? Lho, ya apa. Bareng balik-balik gak oleh jare aku. Nari-nari ae. Aku gak gelem. Aku nek gak gelem aku. ngomong blontang aku kuwatir. Napa? Sing dhisik iku tanggaku sono ngekeki dhuwit 100. Terus mangro tekone wonge peyoke. Kuwatir aku lha kok terus aku tekone tangane nyekinter ya Iku apa? gak salah aku. Salah apa? Aku pajak gak apa-apa. Bareng ketemper sepeda motor. Masa tanggung jawab aku. Iki lho. Ngene. tak critani. Wis ngene. Ya apa. Tak senengi. Sapa? Arek Sumberjo ndi? Oh, ngawur gak iso. Aja iku. Nek panjane ono minat temen iki lho ono Sapa? arek kuning langsep. Nah iki. Kuning langsep gelem ya. Tapi arek hidupe malih. Iya hidupe malih. Terus apa nih? Gak mbok sinine malih. Lho kok iso? Iya, tapi gulune gondok gelem. Ngawur. Ngawur ae. Wis ngene tarun dino. Aku nduk arek ayu ya. Areke jenenge Tini. Oh ayu, cocok. Dadi bojomu cocok katik dadi manten wong sugih arek. Lah omahe ndi? Omahe. Omahe Karangrejo. Nah, Kang. Gang papat nomor 12. Oh, Iku seneng aku. Seneng aku nak wis tak rujukan. Lah iki lah anakku. Lho anak. Lah apa anakku kan tak wae. Kowe kan anakmu ta? Ya apa kok iki? Wis kanca dhewe anake kanca dhewe gak tanggap. Kon lek memang seneng ya kudu basa saiki. Ngawur. Bapak, iya apa? Bapak. Badak. Oh, Bapak. Iki lho bapak apa badak? Nggih. Aku nyeluk mantuku Daniel ngono. Gak apa-apa. Menika kula ingkang Sik durung apa-apa kan yo bapak kan. Gak dikarepi. Aku golekno pernah iku pernah wis talek duwe mantu iki sugih gak isanan. Pernah njaluk apa? Njaluk dijungkir. Betulan temen. Kon sangan mari kelelepan kok apa? Lho gak ngono njaluk. Sampean dadi maratu aku tak tukokno rok. Apik. Iya, bareng aku nggo jidor. Iya, Terus tarak nang kampung. Saya dikira tandak bedes ya. kon sing temen ta sing temen. Temen tak Tak gondang wis tak sakno. Anak pernah iku cek dirabiki. Iki ya bujang. Tapi syarat-syaratnya iso nyembadane ta kon. Basa kon basa. Pak wong kula niki Nah. yogane Wong sugih. Nah, kon dhewe nyambut gawe. Lho, kula. Pun kuwatir. Loro pendamelan iki jaman sakniki enteng, Pak. Wong anak wong sugih kok kuwatir pernah iku. Sing tak kuwatir engko jagakno wong tuane. Lho, mboten. Lha Nek kula niki pokoke nyambut gawe niku kari. Nah. Tapi nek dhisik. Lho, lha apa nggak? Terus mbayare saben dinane nyingone dicicil. Lho, nggih napa terus maratuwa niku, Pak? Iki gak bang panci lho iki lho. Kon cecil lak murat marit aku. Gak wis tanggung jawab. Kali bos gede, Pak. Nah, tanggung jawab. Bang napa mau nenten? Heeh. Wis kena anu kok pesikot. Napa perlu duit sampean? Kena pesikot. Lho, perlu duit tangane. Ya panjenengan ya gak apa-apa iki. Lah piro? Ana piro? Iki tenan, Pak. Lah kono ana piro? Iki tanggapan ta mantu rek. Kok iso kek pesikot kok ya yo tok Ya ae. kayak ono aku ngekek maklari ngono. Kon iki aku yo lak sumpek kae. Kepesune dalan ngene kae. Gak duwe akeh mek titik. Heeh. 10 juta. Wis sok kabeh. Enggak. Lek kabeh kok anak digo minggat kon Ya anakku iki minggatan. Aku lak wis ngerti. iki ono 50 ae. Iki ae. 50. Apa krente pani guys. Iya, 50. Lah aku 75 kan harus ae. Kok mana gede kon ya? Kali anake kene. Gak apa, dodol gunung kok. Apa-apa. Lah awakmu lek gak aku sing lantaran ora gak oleh bojo ayu. Gak kira Lah oleh blontang bojo. kok gak lantaran aku gak kira anake dirabi wong sugih. Lah iku apa? Aku percaya, pokoknya arek ayu sugih entek piro gak beran. Jadi aku 50 sampai 75. Dua anakku bawon pisan mari. Cek sisan ngelumpuk nang nggonmu. Cek akeh iki. Gak iki kanggo anu kok sampeyan Oh, kanggo syarat. Iya, syarat. Yen pun kuwatir Pak, liyan ini ku enten kin. Kulo tumbasaken napa mawon? Iya, Segera lho ya, engko tak kabari rono ya. Iya. Perkara dinane teko awakmu ya. Iya, nek ngono aku tak nyuwun pamit. Iya, iya. Nyuwun Iya, iya, nak. Kulo nyuwun wangsul kajenge pamit Pak. Iya, iya, nak. Iya. Wah, ngomong nyuwun wangsul kadine pamit. Saking senenge dadi mantu peneh lho, waduh. Iku arek iku lah gak kenal. Aku kira dhewe ku anak wong sugih, Cak. Heeh. Tukune loro, bapak niku wah blater. Kaujo arek iku. Iya, kapomo. Kapomo. Kampomo. Arek iku mah kapomo.
Makane. Iya, tapi kan seneng. Engko perkara nanggap tangungane mantu peno. Oh iya. Besan peno wah seneng lek ndek besan koyo iko peno wah ya apa bralah. Iya, sembarang gak hitung-hitungan. Cuma lek gak ana atine moro ngilokno wis gak enak wis. Ning ngelokno. Yo ayo mati yo mari ngono ya. Ya bapak nih. Iya. Lho ya iku sing gak enak lho. Wis bapak gawe pengalaman gak apa-apa. Asal gak mati temeni ya ta. Sesuk 5.000 gun Pak Becak. Kok sik kon titili aja. Mangko gak njaluk mesti saja lho. Lah malah njoto lak sungkan ta sawangane kok. Lah kari 49 setengah. Wong dhuwit 50 kok jupuk 5 maneh. Lah wis 5 Wis ta. Wis. Iki dadi aku oleh oleh 80. Iya 80 dadine. Engko waktu digawe peno kok tak jalukno bantuan bakal mantu peno. Anak peno kandhanono, saiki nang ndi anak peno? Yo no, makono. Ya engko kandhanono. Iya tak kandhani, jelas nek tak kandhani. Lah iya, ojo sampe anak peno ku merucut lho, sampe merucut aku kok wah. Soro. Anak iki apa jare bapak ta? Iya, wong jagone kok ngene mosok gak tanggung jawab ya. Lah iya. Iya, ben nyucuke ya apa iki? Nyucuke teko brutune. Oh, kene yo apa? Sakano ya malas kaya apa kene? Gila-gila rek, iya. Lho iki anak peno? Iya. Waduh, iya. Kon dia kon gak mulu-mulu. Lho, ya teko nyambut gawe. Wah, saben dina di briefing ya ngono kene. Briefing apa? Nyambut kendi. Lho, yang ngene toko, Pak. Kon gak perlu kabar. Gak tau ngipi apa-apa. Oh, gak tau turu, Pak. Iya kenal gak tau lah. Iki bapakmu ta, Dik? Iya. Kenal aku kancane bapakmu. Kanca. Bapakmu iku pas ono untuce gak geget ae. Ya wis wayahe goyang. Sana mau lutus ae, Pak. Lutus siapa sih kok? Oh iya, gak dianggap aku tikus contong. Iya. Bapake gak ngeludus. Sing nyambut gawe iki aku. Lho, sampe nduk omahe. Pun anu, Dik, pun pirang dino sampean nyambut damel? Kulo. Ya alas sik sak minggu. Sik seminggu. Ditelepon, balik mentelepon nduk ning ndi, Pak? Telepon umum biasa. Oh, coba aku dilereni mek jeraganku. Lho diteleponnya dilareni. Iya. Cek adile. Ya ini aja, peno aja mudah-mudahi rono. Kok peno iku mblakrak-mblakrak medhahi anak peno dilereni. Mergo peno iku kudu iso ngomong arek. Makane mboten sukane alamat. Sampeyan nyambut gawe seminggu ta? Wis pirang dino sing terang-terangan ae lho. Iya wis kon Terang-terang nyambut gawe. Rong dino. Rong dino. Wong dino aku mulane nurun bapakne ngomong gak bener blas. Kok nurun mung aku dhek gak nyambut gawe kok nurun kon. Gak ngono lek ngomong lho mesti biju-biju wong rong dino ya seminggu. Iya kok sing muni seminggu lah anakku ta. Sampeyan pun nurun-nurun sing tuwa niku mboten pasti kena. Sing ngomong teko-teko gak teko, metu-metu gak metuki. Kon wong seminggu ya muni seminggu, rong dino muni rong dino. Iku ana wong tua diceladu wong lak perkara. Lho sing anyar iki, Pak. Sing anyar. Oh sing dhisik punya gawe seminggu sakniki. Mboten kerasan kok lak teng pabrik. Sakniki. Niki tenggene toko, Mas. Aja oleh rong dino cak sakno anak pun cek. Jare diterusno kuliah biyen. Iya, rencanane kuliah maneh. Lho nyambi mboten apa-apa. Nyambi gak apa-apa. Bapak mbiyen nyambi dik mlakuno nyaut ngene. Nyambi. Nyambi saut-sautan. Lah, Kandhanono. Kok tak kandhane. Sampeyan kok ketoki cerah. Lho, gak cerah ya wong jenenge rezeki riba. Ngene Iki ta. ana rezeki. Ngarem kok koyo bulan, bolam. Iya. Lek ngene lek guyu nyekel dhuwit, Dik. Oh. Kandhanono anak ondo iki. Nek merngute gak cekel apa-apa ya. Ana job ta, Pak? Ono job dadane. Iki ana rezeki. Iki apa? Kon gak ngipi-ngipi babar pisan. Kadane gak tau turu tirakat aku iki, Pak. Tirakat. Iya. Iki ana rezekimu. Kapan ngipi? Gak ngipian. Aku nek turu lak terdes entek jam 6 ya. Tapi pernah tak ipekno bengi. Penipekno apa? Ya rezeki lah awakmu, Dik. Ngipi nggo banyu iku banyu bening berarti oleh rezeki. Oleh rezeki. Nek bapakku prasaku ngipi ditambil celeng. Makane aku benjut ya. Iki kon. Iki apa sih Pak sawangane kok? Dijaluk wong sugih anak wong sugih. Sampe iki lho anak kok dijaluk wong kok dikeno. Jange dipek bojo, ngono lho. Bojo? Iya. Lho aku gak seneng paling seneng nyambut gawe ae. Kon iku lak enak dipek bojo wong timbangane nyambut gawe. Sama gak dhuwit piro sih? Sama 45 iki. Jane 50. Jane 50 dintet iku 5. Wong iku perantarane kok. Sama aja kesusu lho Pak, ya nek gak mancing-mancing iku. Mancing wis tak cekel duwike kok. Wis tak nurut ta bapak. Enak. Durung omahe sih. Durung, apa jare iki? Oh, apa jare aku, Dik? Lek bapakmu gak usah dikuatirno, mergo bapakmu mau dipancing ya dombel. Apa mancing, Pak? Lah apa dipancing wis talek dhewe ae.
Lah iya apa? Pak gak enak, Pak. Gak enak e? Iya nek gak bakal bojoku mancing-mancing tok. Mene dadi bojone aku dikleler. Oh lah, apa gunane bapak? Oh. Apa bapak tinggal diem? Ya apa? Nek kon dikleler tak paranane. Sama apano? Tak juloke. Pegel. Gade wis percaya kok jaraku. Wis anu iki. Tanggung jawab ta sampean? Iya. Iki lah ambek aku kanca apik mang dikon golekno bojo. Kan lambemu iki mang. Gamelan iki ditabuk. Kendange muni lambemu ngowos. Ayo terusno. Lambe leren terusno. Terus sampai sombing terus lagi. Oh. Waduh. Iku apa sing mlopo giat iki apa? Oh, potongan kok lompongan. Arek tak kok. Waduh ya opere, aku wong sugih. Ngerti? Aku wong sugih. Dadak kok tabuhi dalile iki mang apa kek? Dalile ta iki mang. Aduh. Ngawur ae. Oh, tak kebyok dhuwit puluhan ewu lak kapok kon kok. Kok njaluk tak tuku lah ngomongake. Lah apa tuku koyo kono iku? Lambemu kok dompet. Repot ngatur kono niku. Wis kan tau tabuhan. Masih gak niringi tabuhan aku iso. Ngawur ae endi sapari. Wis wis. Lho, kenapa bedes aku ae. Ngawur ae potongan kok cebuk. Sabar iki. Sabar nanti. Oh, aduh rek. Ngari kok tak terus sapari. Ladem. Sopian rupane, sopan rupane kok. Menghormati majikan. Iya, jangan apik ya. Sebab kon termasuk pegawaiku. Nggih, saking punden. Saking punden. Oh, udelmu kok obong. Ngawur ae kon niku. Saking pundi? Lho tekan jero medal. Metu. Ngawur ae tak nang niku. Nggih, kok kalau wingi kok saking Blitar. Iki ngene lho ya. Blitar nang omahe Pak Samit, ngerti ya? Arek kok ngomong terunyam ae wong cuwek. Kok ngono pegawaiku, pegawai teladan. Nggih, semerap. Dadi toko werna loro iku apa jare kon? Ya ta? Nggih. Lah iki kain-kain ya. Apa ae kain Trono Yono, kain sembarang Yono ya. Lagi peracangan dhewe sinjaga ngono. Nggih, tapi sampean bagi penggawean niku mboten keliru ta. Keliru apane? Sajane bagian kain niku kula sing nunggu. Iya. Lah peracangan biasa larek wedok niki. Erna. Iya, Pak. Lah kula kok bagian peracangan lak mambu bumbu. Lho, belajar. Oh, Dadi sing ngerti pegawai pawon dioper, sing kantor dhewe, sing gone kain-kain dhewe, sing ngerti ngono lho. Sampeyan pun paham regane beras-beras gula kopi bareng. Lho ya, Cek. Ada kon badhe kiri. Lho, bae kula nene ndodoli kemurahan. Karugi ya sampean. Ora kanali ya? Nggih. Beras sing gak enak 500 lawe. Lho nggih. Sing enak 600 lawe. Lah tandane enak gak enak niku terus. Ya untuten dhisik. Oh, tak tunjuk lho. Enak gak enak, pokoke dicalak enak ta. Oh, nggih. Lah gula Gula undakno regane. selak ndukur lho.
Lho ndukur nang dengkulmu ngono. Diundhaken ndukur loteng niku ta. Lho lah opo? Ya regane delok umum ngono ae. Oh, biasae saniki niki pinten sih? Saiki 800 sak kilo ya. Waduh kok larang. Lho kok larang kok sing gawe sih? Kok larang gadakno. Nggih, ngriki disukani keringan nawon, cupados kathah langganane. Iya. 7,5. Oh ngono ta? Nggih. 750 ya. Nggih. Sak kilo ya. Sak kilo. Lah nek iku 750 beras sing enak kan 100. Oh. Loh. Lah kok meningkat? Lah iya. Biasane 500 ya 100. Anan tak gawe mundak noroki gula iwang apa? Oh. Ngawur ae kon niku. Tapi niki gelek-gelek dicelathuti yang lho, Pak. Lah apa? Lah yen napa timbangane mboten beres niki. Lho, Niki setahun kudu dikir-kirno. oh dikur-kurno. Dikir-kir. Lah iya kira apa dikurno? Lho, apa? Dikurno. Lho salah. Lah sebelah dikirno ta. Lah niku bener. Kon mang enggak dikurno. Lho salah niku. Ah, sing bener iku dikirno. Lah niku bener. Lah salah iku. Kaya sokran lu mau ngumpuli ana. Sak kilo malah dadi 8 on. Iya. Kekadaan ngentit ya, Pak. Oh, kono jate muni ngentat-ngentit ngono gak apik. Ah, Nggih. sing apik ya dikirno, aja sampak disalahi, ngerti ya? Oh, nggih. Kira ono kontrol awak dhewe saleh. Saleh. Samit. Iku samit marang tuamu ya. Sampeyan kok semerap sih, Pak? Oh, kanggo cari arek-arek aku numpak. Nggih. Aku numpak motor kijang. Nggih. Supir iku dari konane bojomu. Nggih. Lu wabas, lu aja ngesong dek. Saben Kartolo ngono. Nggih. Oh, kulo ni ponakane bojone Sapari kan. Nggih. Bojone Sapari wong guwa are ngono. Nggih. Lah bapakne bojone Sapari jenenge Samit. Tapi sampean tumpakin kok sambat. Waduh tumpeg. Nggih. Apa? Sampean tumpakin kok sambat. Lah sambat apa? Terus sampean mboten bayar. Pis. Kok bayar gak bayar. Oh, wong ponamu tak tukokno kasopan gak ono. Biasae ngene, nek jange numpak ono bis ngono. Gak kenal kok aku. Pas. Kori, kok bacet kan ori. Erla Mas sekore. Si anyar rong dino rek kene. Anu tas sik niku aku. Apa? Salim. Oh iya. Kon core. Hah? Sampean. Aku sing nyari lho. Kaget arek iki aku nak. Aku sing ngongkon nak. Nggih, Pak. Delok bapak. Aku sing ngongkon mang. Napa, Pak? Kon kok nduk jero lapa umak apa enak kon nak? Lho, lah nyiapaken. Oh, peperangan ta? Kok perangan, Pak? Pelatihan. Totalan Oh, niki. totalan. Nggih. Iya sing tepak ya. Sebab nek jero ono mesin hitung, ya. Nggih. Nek nota Jenenge napa? Mesin hitung jenenge napa? Ini apa sih, Pak? Oh, aku. Ya mesin hitung bari. Niku jenenge kalkulator. Oh, kalkulator. Oh, kalkulator ini dipijek ini kok. Lah iki niku mesti dihitung, Pak. Niku ana sing ana grek. Komputer niku. Oh iya. Komputer. Komputer, Pak. Komputer. Nggih. Dadi ngene R ya. Nggih. Masalah pelajaran tak sarana kon. Lah ngene kain-kain Sapari. Oh, Iya. dibalik. Iya. Kaleng rakep pembukuan. Iya. Iki kain putih kok, Dik. Anu, ono sisa ya? Ya apa? ana aja. 1 meter ono. Ono. Siapa di sana? Jagane iki lah wis gering-gering lah. Ri. Kon kapan bongkor ya? Kon boleh kurang ajar ngono kon kuwi. Benen tiang mati bocaken kain. Oh, ngono ta. Nggih, Pak kelas, Pak. Heeh, nek entek ya. Kulak mana nak? Ngono ya. Sing kula. Lho, ya Sapari kulak. Aku sing kula bagian kain-kain. Mau motor iki, wong nek motor. Ngawur ae. Mangkep ta sampean niku? Iya, Mas. Saiki atur kene tak tinggal mlebu sik ya. Nggih. Tak ganti pakaian ongkep nak Nggih. sumuk. Sapari. Lho, Wis tak gawane becak. kok niki lha apa teko-teko nggo becak kan? Lho, lah njukuk beras manis ya. Iki becak sapa iki? Becak sapa? Becak minin. Kok niku nggo becak iku rene apa lapo kon? Lah aku biyen bayar kurang separuh, saiki njukuk maneh. Loh, tapi bagiannya arek nyari iki. Aku bagian kain nih jelas. Langganan ta iki. Langganan nih Langganan. sama. Kenal ya, Cak. Ya kenal lah. Siapa sih? Ya iki sisi aku. Sisi aku. Sama-sama apa? Nah, sebelah lah sisiku ta kok. Oh, sampean. Nek dodol iku aku sing kanan kene sing kiri ngono kan. Kowe iki saiki sing ngedol iki. Iya. Ah nek ngono gak utang aku kontan ae. Aja ngomong ae adat kan. Sungkan aku. Wis biasa ya. Seragam mana sih? Ning jero sih. Cari. Bu suara kon. Kon ngomong sare iki. Iya nek turu kok celeng grok. Pokoke wis buksek wis pokoke lu mbok kersis mati wis.
Saiki lek jalaganmu gak ono turu anjir. Iya. Paran aku gak nyaur dhisik paran. Iya. Gak nyaur ta? Iya, aku njukuk maneh. Wis gak apa-apa. Njukuk piro wis? Njukuk piro? Anu rong karung ae. Njukuk 3 karung. Kok sing sak karung terona omah. Telanggonmu. Iya. Lah sing bayari sapa? Alah juara wis entek ngono. Men iki apa sih ono pembukuane lho. Ono catetane lho. Karo hitungan iku. Pokoke harus duwe kendaraan beres ngono. Ada apa ora aku sebagai nyatet tak torok aku. Lah saiki tulisan Dik kono. Ya tulisan bocah apa iki? Rambange 1 kilo. Gampang, gampang kilo. Sampeyan nimbangno ta? Iya, biasa iki. Aku nyatet ae. Iya, biasa gampang. ae aku. Gampang 1 kilo. Iya lah, traseke sak peti. Oke. 1200 gampang saiki. Trasek sak peti kaya pegarujaan, Dik. Trase sak pedi. Iya. Lho, alah ya gak ono kan wong kene wingi gula 1 kilo men. Kok jaluk sak pedi ya apa? Pokoke toko gede pracangan kok 1 kilo ri kon. Ya akeh trase. Ya wis trasek. Iya. Uyahe gak usah uyahe. Trasi ta trase. Wis Surabaya trasek. Iya Ya wis. trasi wis kena. Ya sak kotak. Cateten. Katon Dik. Enak ae gambarane gambar kamu. Sing ndi iki sing abang masih ireng. Ya wis trase iki sing ireng sing enak ya. Si putih lah uyah. Lombok iri. Lombok. Lombok. Sak dadok. Dadok ya apa iki? Ya kiluan kan. Dadok iki sak keranjang ya sak dadok. Iya, lombok iki ya larang lho kan mundak lho kan. Lomboke mundah. Iya. Lombok emprit ae nek ngono sing murah. Loh, ya empret iku sing larang. Empret iki apa sih? Ya sing emprit cilik iku. Emprit iki lho ini keteking. Iku lak manuk iku. Oh, emprit iku lombok sing cilik iku lho, Dik. Iku ojo guyon tak keran. Ya aku nek kedali wedok iki seneng aku. Terus apa maneh? Apa maneh? Kon ngali tak nggoni mari. Gawe ambi ya. Olah apa sih aku bagian kain kok. Cuma kita genano karek nyar jan. Langgaran sampean. Dik gresi mulus sih. Wah, kon kok mulus-mulus. Iki lho bawange adol kok ngomong. Wis iki lho. Padahal kelambimu. Lho aku sego becak kok. Iya wis wis. Brambang, trasi wis. Kan anu sih. Kan Ayo protolane blinjo ayo. Bono lho ri. Kon nyuri njaluk embo. Kan Kemirine gak utang ya. wis biasa bebas Jawa ya. Bebas. Pemegang. Pemegang ngomong. Oh, cari ditimbang iku teko. Meneng ta, Dik. Coba kon ndakon ngono arek nyar. Wis iki kan karo ngelek-elek. Karo ngono. Iya, tak gawe koset. Nama kan. Iya, ya. Iya iki ana kasur gak kanggo gawan sisan apa? Kasur gak kanggo gawan sisan. Jadi sabu ka ono budeng go mulih. Iya wis pira total pira? Iku mang pira mang lomboke? Wah kon niku. Lomboke 4 kilo. 4 kilo. Bacok mang jane. Rasek sak pedi. Sak pedi jare bukan sak pedi. Engkae iku lho. Iya sak kilo tapi dua dari pedi kan padha sak pedi. Iya, sak dus. Iya, terus iki mang apa brambang? Brambang. Iya. Jahe, brambang wek jahe. Udah campur-campur cari, walar regane dhewe-dhewe iku. Ayo pira kalkulasin ngono, kalkulasin. Pira-pira Kalkulator. Iya. Lomboke 4 kilo. 4 kilo. 6 ping 4. 4 ya 18. songo. Kok iso hitung itu gak iso? Pokoknya memang 4 lekor. 4 lekor. Lomboke tok. Tetangan sita songo. 4 lekor wis anu ae. Gunggu kerupuk apa hari sih? Lho iki mbok kerupuk bareng kan. Lha apa mbok kerupuk bareng? Beras bisa 2 karung. Oh, beras ya beras ya kon cadat. Iya. Aja cadat beras. Terus gak usah aku tak pitungan dhewe ambek gerakan. Ngono ta? Iya, gerakan wis sesen kok ngomong. Terus soal beras kan wis gak usah pitungan ambek pegaweku kok urusan ambek. Iya, yang ngomong setengah lembeng ngono ya. Iya. Itu biasa nambah arek lembeng ngono. Iya, cekak-cekik kan. Pokoke tak gawani bon ae. Iya. Aku bonono pisan duwike. Yo kok coba disa. Duwe pira kok kurangane kok gampang. Iki aku utangku ben lak 1,5 ah. Heeh. 1,5. Piro sih iki enggak piro. 1,5 lah, aku saiki nek duit 5.000 gawe dhisik. Iya. Nah, Jenenge sapa sih bojone lho, jenenge sapa iki? Di kalangan sik. Ya anu bojone Lastri. Lho, iki sing jelane bapakne Uci iki. Oh, iki ta catetan. Iya, makane numpak sepeda motor bojone kok. Hari kok sepeda kok kempes-kempes ae. Lah wawak ya ono rong tindak. Iya sakit kata. Iya sih. Aku ke 5.000. Iya, ngakek 5.000. Pancet ae keren men. Berarti berarti tak duwe. Iya, kita dolan ae iki. Dodol panganan mateng. Gado-gado rono. Ya sebenarnya aku tak rono tak gado. Iki jan rono kan. Adikmu iki. Oh, iki arek nyar gak wani keren macam-macam kan. Iya. Nek prae mawon kok mriko. Iya, ya. Rono ae bojomu. Hah? Rono ae bojomu. Oh, mboten ada bojo kok. Lah kan gak Ada bojo. Boten. Boleh pancet ya. Iya ya. Kan gak becak kok sing nyupir gak ono wis dhewe to. Enggak lah kok.
Minin bacake minin kok. Bae kon setir dhewe. Ya wis balik ya. Iya ya. Kan wis. Iya wis iki tau nggano. Berarti tarik. Iki sokan iki. Loh, wah ya apa re wong ana jeragan rawuh ngene ya meneng ayo. Iki anake majikan kene. Anake majikan kene arek nyar. Gak tahu nduk. Lho iki biyen nduk luar kota, lagi dijogo kan anak nduk luar kota bapak iki. Kok ngomong dhewe sih? Gak apa Iki lho. bapakane ya. Lho ndane ngomong, Apa? halise munjuk. Kok kuping endut-endut. Kon iki aja ngelono aku ri. Aku iki jeraganmu kon iki. Boleh kupingku ombo ngono ta yo. Lho. Cece, Bapak. Mboten nah. Iki tas iki gak mlebu. Oh, niki ta? Iya. Kita mlebet ta? Iya. Mboten manggi bapak ta. Bapak ta sik tilem. Lho jar gak diwungokno. Wah diwungokno. Wong potongan pun lorek ngoten. Oh, iki apa Bapak? Oh, mulai le. Nggih. Kono kuwi opo nek lunga ibu angon jam angon dino. Lho jam iku angon bon turun nedes suket e. Aja selometan kok wong tuwek lho. Oh, nggih sepunten ya, Pak. Ora ludrukan aku. Iya, puri-puri ingat. Oh, banyo lah kono mbek aku. Mboten, Pak. Sekolah nutut di kuliah gak gelem-gelem kulutusan ae. Dih, bapakne Napa? muring sing mencicil mripate tapi sing abuh irunge. Iki rung bedet. Ya bari anggap kamu. Anakku bari aku mirip apa enggak? Wah, mirip. Mirip ya. Nggih. Kon lu asale. Biyen ibu anan di anak ngene. Pendalungan ya? Oh enggak anakku mbek bojoku. Nggih termasuk niku bojo sampeyan sing wedok nak mosok tiyang mriki lho. Kabeh bojone wedok ri tumun. Wong ndi? Pate lanang padha. Ayo wong ndi? Wong ndi? Ate tiyang kutub utara. Oh, putar-putar ngawur ae. Iki napa, Pak? Iki Biyen napa, Ibu? Ibumu biyen nyidam cempe ya. Ngenyek iki ngenyek. Pada anakku jepopas popom. Yo iki anakku jocoy. Tapi Iki pegawai anyar. Oh, pegawai anyar. Apa sih? Waduh, selalu menaruh kepercayaan dan menaruh cinta yang sebesar-besarnya. Waduh. Mboten saya ketemu Jawa. Mboten saya ketemu Jawa. Oh, ndak bisa. Arek Banjar. Aku bahasa Melayu. Arek Banjar iki. Ngawur apa sih kan? Yo gane sinten engkau? Oh, ngomong apa juga kali sinten kau. Anake sinten? Yo ganmu. Apa sih, Mas? Bingung Ngomong biasa mawon. Oh, jenenge Erna ya? Nggih. Karena jenenge. Apa sih? Aku jane naksir, Pak. Oh, naksir. Naksir. Lah nek kon seneng bareng iki lak mesti kawin lah. Kawin, Mesti iya. menikah. Iya. Lah nek kon menikah do nyambut gawe apa dasare? Loh, Rumah lah. tangga. Lah sampean dadi wong tuwa ya apa, Pak? Oh, mangan melaku. Iya. Pakai melaku. Mm-mm. Setahun bungkuk aku. Lho, nanti Ngawur bongkok, ae. Pak. Endi sik kawin nggih kawin tapi delok wetone. Sampeyan lairne napa sih? Kulo. Nggih. Coba poso. Aku. Nggih. Anu, minggu ngahat. Oh 13. Sampeyan napa hari ini? Aku Selasa Legi. 10 selawi mboten nek. Lah dikenek. Mboten nek. Wetonmu apa wetonmu? Niku mboten cukup niku. Oh, gak cukup. Nah nek dikawinaken mangan gak mangan apa jadi Pak cukup. Ngawur ae kok iku ri. Ngomongane bapak Gawe. ya Pak Jeragan iki. Sampeyan wis kuwatir Dik karo aku temen. Bapak Ijragan. Aku nak wis seru lah apa tuturi. Uku sembarang ku aku nono. Wis temen pokoke kon dadi bojoku. Nggih niku Temen. anak. Lah iku boro Pak kuwi. itu ta niku, Mas. Iku boro. Kula ngono apa terus bapak anjire bapak setuju kali kula. Nah, nek kon gelem, aku gak keberatan anakku Joko kaya cek perawan, ya. Lho, perawan, Pak. Perawan. Perawan, perawan. Perawan. Kok perawan? Nang lo perawan ngono. Lah nang bengi. Perongi. Oh, bro. Beduk ka produk. Niki dados ndi Pak? Arek niki kemel betrumian ta. Hah? Ya soalnya mlebu gak apa jari aku ta. Kon kok ngongkon sih kon. Tetep arek iki tak oleh anakku. Lah, Sing iya. penting aku kudu rembek rukun namung tuane. Oh nggih. Sing duwe bapak nak ya. Bapak tasih. Lah ibu Mboten wonten. Nandi Mun Pejawa. syukur. Ya, Bos. Oh, ngawur. Oh iya kali. Iya gak apa-apa kok di wong tuwa. Wong tuwa wajib maleni sebab bapakmu ya. Nggih. Ayo saiki istirahat sementara, meneh tamben tak urus arek iki. Nggih, nggih, Ayo, monggo. ayo. Ya kuwatir nanti. Kon kok kesisir apa? Waduh kebenaran kepethuk awakmu aku. Ana apa sih? Waduh ngene lho, wis sing dhisik aku wis tau ngomong karo kon. Kon iki mulan ta. Iya. Sembarang sing bener kon lha apa diburu-buru wong ndak kok waduh-waduh. Lah lek aku diburu-buru kok gak benjut kabeh aku. Waduh lha apa? Ngene lho ya. Wis tak urungno ya arek wedok sing dhisik yo. Wurung-wurungno aku dilokno Pak Blontang. Iku lek muring-muring elek. Mosok sih? Wong gemuk dipangan ndakno. Ngawur kon iki. Rasa aku nek blontang iki masih gak muring-muring yo, anjene wis elek lho kon. Tapi tekune elek to kon iki ya apa? Lho, Ngomong tapi- aku wis diterima saiki
Duit wis diterima dadak kok urung alasanmu apa? Lho ngene lho, ya kok tak kandhani sebab aku wis duwe cancangan dhewe. Duwe arek mana ta? Iya, arek mana? Arek ayu ta? Lho. Koyo Upama kon gak oleh bojo arek iki ya. Lho tapi patine timbang aku urip. Sapa jenenge? Heh? Jenenge sapa? Erna. Erna. Iya. Ya apa lek murungno iki apa? Lho gampang sejak kuwatir dontang lek pengapasan karo dhuwit. Upama aku iso murungno, Lho tak kei dhuwit. tapi aku pesen lho ya. Iya apa? Nek kok sida kan mbek Erna meni anakmu tak rabine. Lho kok malah pesen ngono sih kon. Kok dadi mantuku ngono ta. Guyon-guyon. Ngomong dorong lho. Lek ana apa-apa gak tanggung jawab lho aku ya. Wis takon tak kei dhuwit. Kene piro? Blontang kei ono 50. Lah kon iki 1500. Ngawur sing dhisik nglantarakno 75. Saiki murungno sakmono, blontang 50 aku sing 200 ngono lho. Wong ngomong tok brongose gak rutuh ae kok. Lah lek dituntut blontangku mangkelan lho. Iya gila. Kon 50, blontang 50. 100. Ya wis kene. Gelem ta kon? Ya gelem tapi ana apa-apa karo jawane. Pokok aku nyampekno tok. Kon gak kirim surat ta? Iya sih kirim surat pisan lho. Ya wis ana isine ya apa isine? Isine iki. Wis kuwatir wis pokoke aku dhewe saiki wis tak gagalno. Ngene wis gak usah surat. Aku nang blontang ya. Iya. Wah kon iki apa njot mulane biyen dipikir dhisik. Tapi aku njaluk tulung temen lho ya. Rabi gak kanggo sedina rong dina sak lawasi delok dhisik lek kok ngene kon. Waduh aku lek rabi wis dina rong dina mosok rabi jenenge kok kon iku. Wis kono mulih. Wis temen lho ya. Iya. Tak balik. Iki apa iki? Wah enake. Nang blontang ae. Rencana duwe gawe gak titik. Buat ulem-ulem petang perahu tu. Pegel lah. Dia tak ulem-ulemi. Ketok tak ulem-ulemi. Teko gak urus. Yang penting wis ngetokno duwe akeh ae. Sopo iki? Mlebu. Lho. Napa menawa kok mungkruk? Lho, mungkruk. Ya mikirno dinane iki apa jange lak bakal gawene. Aduh iya. Lak anakku iki, Pak. Nek jange rame-rame pirang dina, duwe mantu sugih pirang dina kira-kira. Tafsiran peno pirang dina. Nek iso ya sedina sewengi ae. Sedina sewengi gak pitung bengi ta. Biyen umume ngene. Manggap pitung bengi ngono piye. Iya, rencanane. Lah iki ae tuku ulem-ulem tak 1,5 juta. Duit sapa? Duit sapa? Ya nyele tangga-tangga dhisik. Lah engko lak oleh bubuan ta. Iku temen ta peno lek ngomong gak mesti kok. Kon gak percaya. Sepeda sapa nang arep? Sepeda sing ndi? Pedang. Iku calon tapi tak cekel gawe tambahan. Gawe tambahan ulem-ulem iku gak gampang lho. Iku nek sapa? Hah? Nek sapa? Kowe tangga sebelah iku. Wis temen ta peno jakane buwan iki oleh buwan akeh ta. Lho dene gak oleh buwan aku minggat tapi apa kon? Kon kok repot-repot. Bondone spekulasi lah ngono. Iya, terus iki terop nduk nang apa Jan? Hah? Nang apa? Jarku ya pencak ober iki. Pencak sing gowo ober iki lho. Ya ober ku bahaya. Tuturono kan ana sing ati-ati mbet ober. Engko seneng sida kobongan. Kok ni mali nyilik-nyilik nang ati ngono. Terop iki. Nang apa-apa ae apik ae. Iya. Sing penting pokoke nurut peraturan apa sing ana ngono ya. Ya seminggu ngarep iki rencanane. Waduh kok sing nolo rek ya. Lho ya. Wong mari tak sablon ya. Kaya arek enom ae lho, jange padha ate digawe sepatuan barang. Wong dinane durung mesti kok dijagakno. Kapan sih jare? Lho minggu ngarep iki. Sapa ngomong? Sapa ngomong? Aku dia tak tahu guneman barek kon. Wong aku durung meneh putusan kok aja ngliwati makelar ta. Wong makelar durung ngomong kok nglancangi. Ya ngene makelarne duwe dhisik ya ngene. Lah kok iki kaya apa? Wis ini. Iki ana dhuwit 50 gawon. Oh ditambahan kae. Nambah 50. Lah aku oleh 50 ya. Dadi lek 100 tak paruh edang lho. Iya gak apa-apa. Cuma kok 5.000 ya biasae kanggo becak kudu kok balekno. Yo ngono aja kon dudono kabeh 50 ngono ya. Dadi atiku gak cilik. Wis potong dhisik ngono ae lho. Peno gak duwe penyakit jantung. Gak. Oh, bae kaget-kaget ana apa-apa terus sekarat lah aku dadi perkara. Nek akeh sing takokno geblak akeh. Potongan iku wis semendal kok pikirannya. Anak peno gak ono mulih. Kano. Kira-kira ono sedina rong dina? Ono rong dina iki. Rong dina. Ya wis. Gampang wae nyambut gawe aja dipikiri. Lho gak dipikiri apa anak kok iki? Gak nyambut gawe lak kanggo ngloloh peno ta. Kanggo ngekemahan peno. Enggak, kanggo nyucukku. Lah iya. Lah terus apa? Wis kaget ya? Gak. Iki biyen miko aku lak nglantarakno jenenge Njoto ta. Iya arek iko. Iya, duit 50 iki umpama tak jaluk balik peno lak mangkel. Lho ya otomatis. Wis kadung mlebu
kon tarik kembali. Gak iso metu ya. Iya gak iso. Ya wis iki. Katik kon potong pisan 5. Jange. Wis potong tak cek mencisan lho. Sak hitungane cek enak. Upama pernah digawe iki sampe wurung ngono ya. Lho jatuh namaku. Anggur mati timbangane semaput. Izin. Iki tak sepuran sing apa sing tak doleki? Iki sepuran sing akeh. Lho lha apa? Aku mrene iki gagalno. Gagal. Lho kok iso gagal apa? Ya jare wonge gak gelem nglakoni. Lah omahe yo omahe wong iki. Wong tuane. Ya omah ya bapakne kok ana wong tuane. Lah saiki dhek wis tak trimo. Ya apa aku jodohno omahe wong. Malah sabar sih Wis ta. Ngene lho, ya pikiran iku panas tapi kepala harus dijongkir. Lho. Apa ya cek nang metu banyune lah ngono enggak. Apa kok pikiran panas kepala panas. Iya ta. Kepala panas. Kepala panas lah robot. Lah ya apa? Pikiran panas, hati panas. Kepala hati panas kabeh cek tambah mangkel. Hati dingin kepala panas. Wis ngomong sing enggak malah mangkel ae. Lah saiki sabar ae. Lu gak iso. Kon lak ruwat-wat aku. Waduh iya. Aki gak kena katik ana gunung sing gak enak. Mosok kena aki ana guri-guri. Wis kepingin lho nek pancene wong iku katik mbatano lamaranku, entek gobang. Entek go nandi? Lho ndak apane tak dolan gagal. Ya tak gawe ngomong ngenteni apa? Tapi dhewe kok trimo. Lah nek kono gak trimo gak apa-apa. Lah tetep tak trimo aku kepingin lho wong. Nek cara dhewe diterima sik nglabrak. Lho tetep tak labrak. Dhewe sadhe masuk gak iso metu. Merubah pembukuan kok lan. Saiki kepengin lho aku. Aku mek lantaran to, nek kono gak trimo, ayo tak terus name wonge. Ayo dudune wonge. Nggo apa iki? Nggo apa? Bek numpak-numpak. Lah yo pelayan ae teko kono enak. Yo apa lang nyater ta? Nek iki bener sesuatuan apa? Oh. Wis dadi sepatu nang ngene mlayune ya apa? Lho, nglabrak ku jagane mlayu ta? Lho nek kecengcer. Wong iki lak itene pendhisik. Ayo wis ngono. Kanggo sarung. Nggawa sarung. Bae engko kebengen lho embong. Kok kok jagane kebengen. Yo nginep lho. Oh, celana aja situk loro, bae kudanan barang kok jagane ganti. Ya kena upamane kentek ndok nek gak tuku ya. Ayo saiki diparani. Wis ah. Wis. Lah nek ngono sumbarano. Ngendi wong? Lah nyumbari sapa aku? Ayo sumbarano joto ngono ya. Joto. Sak piro gedemu? Hah? Aku kepingin lho. Ayo. Ngendi wong iki ayo. Mbok. Brengos iso munggah mudun. Wong apik. Lho kok mengkis-mengkis. Ayo. Sabare. Nggih. Mesisan gawe. Wong sugih duwe gawe, gak perlu susah-susah. Nggih. Kon kepingin tontonan apa tekan rene tak tanggapi. Nek kula niki mboten nekaken tontonan kok. Ayo apa? Pun blenger kali tontonan. Kok blenger ya sih? Nggih sampean napa nanggapno film ta? Oh, ya film nek perlu lojok, nek perlu ya lawak, ngono lho. Ya wayang uwir. Wayang wong ta? Wayang wong lak ngono. Pun ate rame-rame ta. Iya apa? Biasa mau sing sederhana mau. Iya. Mulane Joto kan ana. Ojo sampai perbuatane terulang kembali kok sing wis. Sebab ana garis pemisah. Yo nggih. Duwe bojo nang bujang siji. Safari. Apa kran? Cukup berasane. Waduh pancet ae langgaran iki rek. Kran. Kon iki berarti kanggo botamu dhewe takon utang-utang nang maneh betanggamu. Cel maneh. Oh, iya. Iki dari begal iki. Ini gawe nggih terop cilik ani. Oh, tapi cilik ya. Iya. Ya sing ngono tak sumbang aku tang beras tak Ya sumbang. arek ikel. Lho, Natap Pak Karuan. Nah, kepindho. Iki omahe, iki bapak nih. Oh, iki ta bapak nih. Wis kula. Bagus kelakonmu. Dadi sing dipercaya iku apa nih? Sik coba kepingin lho aku. Iki kaitane opo kan? Wong nek gedhe iru iki. Iki lho. Wong nek benduke ngene cepak matine. Ambekan kaken metune iki. Ayo apa
genahe? Iki lho kaitane opo? Mosok pantes Sampeyan iki anak gawe. Yoto. Nggih, nggih. Yoto ngingken kula ngelamar anak niki. Ah, terus? Pun diterima sakniki diwurungaken kali Yoto sebab Yoto kajenge kawin kali Erna. Sampeyan yen napa didik anak? Lumpun ah. Betul kok kali sampeyan. Lumpun. Anak sampeyan juga. Oh, sampe tula. Sampe telu lah ngoten. Anake Mas. Anake. Ya to. Ya to. Ayo celung. Kene metu sak untara. Ya apa to ana perkara pole konco ae kajet dingin. Wong tuwa gak Kenapa perkara kaya kula? Lah iki nyatane aku dilabrak koyo wong tuwa elek. Lho, iki lho yo. Lah iki ya apa iki? Heh? Aku gak tanggung jawab lho yo. Ya apa genahe iki? Duwe ta sik utuh. Duit sik tak gawa. Lah terus apa? Perlu kan tambahi ta? Ayo kembali. Jangan kok kenal barek wong koyo berdok kene iki apa masalahe? Pak aja winyek karo wong. Lah nyatane gak dosa gak perkara dilabrak entek ngamek kurang golek. Lho kok cilancane sampean Oh, tak takon kok. Ayo, Kan ada kemarin kon ketak. Ngepak. Iki genahe apa? Kok lak wong tuane? Niki ya kula pun muring-muring iki sampean, Pak. Lho kudu muring-muring. Lah persoalan Iku ya apa? Wong tuamu gak iso ngatur kaya apa? lho lek wong tua niku mbok saged ngatur kula sing ngatur wong tua. Gak tak ature. Lho. Sampeyan njopo Pak kono-kono. Wong guneman esuk sore Lho. lancang guneman. Lho, kula iki salah nopo, Mas? Akeh salah barek bener iki. Lho. Tak sosok barek kok. Sampeyan jenenge sithik. Lah wong wis wayahe gawe nek kabeh dibatal. Lho cek kurang ajare. Kon melok apa ketok? Disalai kon yo. Ya apa ya apa ya. Iya. Saiki kon jangan oleh sapa sih? Lho. 1 tahun ana Pak Brontang iki. Aku oleh Erna. Lho, jelas oleh Erna. Erna, Pak. Erna pegawe kula, Mas. Gak peduli, tapi ya apa anakku tini ki ya apa? Saya coba. Jangan anu, Erna celuk